Satu, campur sari Indonesia bersama SGR Musik Indonesia. Kembali juga ke Jabar bersama keluarga besar SGR. Yo, ADS Video Syuting. Terima kasih sekali buat Mas Bajang. Kunci wong nyambut gawe iki siji ya nduk karika. Saben-saben melu campur melodi nih. Gune juar kala. Melodi muar. Langsung ke pro ya, War. Ke pro. Papunten. Dokoro nek bature kepenak, mari ora kepenak bature, langsung sing kira-kira alat ora pati guna keprobes sesuk mundut neh. Ngono wae lho. Mik engko ya anggere mengeng langsung tak gedruk-gedrukno ngono wae. MC-ne barang engko ya. Ya aja to. Iki ora maneman to nyawang aku. Ki nek nggo inget-ingetan. Iya, elek-elek lah ngene. Lah iya mlokno. Renek tunggale. Sing awet iki biasane sing elek, lek sing apik kaya-kaya ngene iki ndang disika kono ora apa. Malah tak eri dhewe. Aja sing tuwek sik Kari wong papat kok piro ngene aku. Nggih matur nuwun, iki saben-saben nyambut gawe iki nek campur sarine kepenak, nggone dhewe ngatur iki ya nyampleng karo nyampleng. Melu seneng ya Mas. Yo melu seneng bungane ngati nek jajal pas melu sing ting klotek. Lah nyambut gawe semangat ya Mas. Bayarane sentek ting klotek aduh malah ngelu. Sok kasbon nek iki merahe. Lho itu wajib kok. Wajib. Wajib. Wong profesional ki harus seperti itu. Nek gak ngono gak profesional. Ora sah. Kudu pokoknya. Kasbone tuntutan berarti. Dadi bang melu wong liya. Siap. Ayo diaturke sik uluk salam. Wis to kowe omongan karo aku ora bakal menang. Wilujeng apa sugeng iki? Sugeng. Nggonmu loro nggo apa? Lah engke Yulastri wilujeng gak apa-apa. Masa digatek kuwi ngono ngene. Uluk salam sik diaturke konjuk. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng siang. Sugeng. Maaf. Wilujeng ki nggonku. Iya. Nek sugeng entek sapa? Oh. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng siang. Sugeng pepanggihan kalian kula sak kadang SGR Musik. Tenan, Nduk. Ki lagu tembang apa sing pengin paturke Yai? Ngaturaken Uyung mawon. Mas. Uyung. Monggo kebareng derek saking dulur-dulur SGR bareng ngaturaken lelagon Uyung atur kunjuk para lenggeh. Mugi saged nglaras panglipur wonten kalodhangan sang mrika. Yuk, Lur. Pinarak sekecong kayaknya para tamu ingin kita pinarau. Wong kana
iso megat-megat ngono ki aku roh dik bengi udan deres kok ya. Iya. Kepetel. Tak iduk mesti. Iya. Iya. Percaya aku. Kula iso megat-megat modele. Mau yo bareng kethek, Kang. Gak aku. Aku tembung gede iso mak teratap. Tenan. Oh iya ora. Dadaku. Yo.